Jare kowe ngakumu pendhita peng-pengan. Kowe pendhita digdaya gage buktekno. Ayo, gage kowe marsa. Gage kowe Palasara kowe marsa. Tak wene kamar diganyo. Gage kowe marsa. Gage kowe marsa. Eman-eman tanganku Raden yen tak nggo. Miloro kaya kowe eman-eman bagusmu. Ora susah dadak ngalembono. Aku ora butuh mbok alem. Aku ora butuh mbok alem. Ayo, perang karo aku. Ayo Gage. Ketokno budimu ketokno jiwa kasatriyamu. Jare kowe kuwi ngakumu kowe kuwi putraning ratu rupamu bagus. Kelakuanmu kaya celeng. Kakang mboten nyono menawi kula ketaman so dipun begalan Palasara. Aduh. Ngantos kula wujud kados ngaten. Kakang Mbok. Nah, niku lho, Den. Nek ngerti napa mboten besok-besok meniki mbok takon-takon. Sampeyan senengane kaduk pani kurang duga. Mergane napa sampeyan jek nom. Pamer muk kemendung gitu anake ratu. Kalau ngoten niku entuk-entukane. Wong niku nek kaduk pani kurang duga nggih kok ngoten niku. Akeh slamete. Ora. Bare kok ngono kuwi kepiye? Oh, Kakang Mbok. Kula panjenengan sunaken pangapunten Kakang Mbok. Aja gelem, Mbok Kakang. Mbok Kakang. Balik. Pun. Bedi sandak. Kaya ngono karek. Engko bobote pirang kilo kuwi? Kakang Mbok, kula sunaken pangapunten Kakang Mbok. Kula kinten sangat dipenemban begawan Palasara kersa paring pangapunten dumateng jasad kula. Iya yo Yayi nanging kowe sing ikhlas lahir batin yo dinggon nyuwun pangapura. Inggih monggo Kakang Mbok. Kalpatanipun kadang kula Yayi Durgantana kula ingkang nyuwunaken pangapunten Penemban. Inggih Penemban. Kula sampun ngrumaos ngrih kalpatan kula keladuking patrap kula ingkang kados mekaten kala wau Penemban. Kula nyuwun pangapunten Penemban. Durgantana. Wonten dawuh sira iku putraning ratu. Sak bisa-bisa tingkah laku muno-muni. Kowe dadi patuladaning para kawula dasing. Lah yen anake ratune wae tumindake kaya mengkono mindah-mindah kawulamu dadi apa? Inggih, Lemban. Kula ngrumaos ngreh kalpatan menika lan kula nyuwun pangapunten. Kula badhe ngestakaken dawuh Paduka Sang Adi Penemban. Iya. Kowe
dina iki wis eling tenan. Inggih, sampun Remban. Yen pancen kowe gelem eling sapa kowe gelem nindakake pakarti kang becik dina iki wis kowe puliya kaya ingkang wis Penemban, sak sampunipun kula wangsul wujud kula sekawit. Kepareng mboten kepareng kula badhe nderek lawan paduka sanget Penemban. Kula mboten badhe niat wangsul dhumateng negari Wirata. Mangkono sing mbok karepake. Durgandana. Inggih. Lahir terus sing batos. Kula kepengin badhe ngaras padanipun sanget Penemban. Yen to pancen kono sing mbok karepake Durgandana ya wis malah dina iki rewang-rewang ana aku jalaran. Dina iki Mbak Yumi wis nggerbini kaya wis tumeka. Lek engko nang Jabang Bayi mung kari ngenteni. Besok kapan lairipun nang Jabang Bayi. Kawula nuwun iki, monggo kula dherekaken Penemban. Dene utamane nata perbudi pawalaksana lire perbudi mangkono lila legawa indriya hanggung denya paring dana angge ganjar saben dina lire kang pawalaksana ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu tanpa guna tanpa paedah kon utusan kawan Durgandana nganti wis pirang-pirang candra kok ora ana kabul kawusanane lah kok malah dene iki bareng aku nyumurupi tepining Bengawan Bagiratri kok dadi ana wewangunan ana kaendahan iki kok dadi tanpa nyuwun idi palilah lawan panjenenganing sun sing duweni bawah iki pokal gawene sapa iki? Padha wae. Karep nyelani dadane Prabu Durgabau. Sapa wani-wani gawe pesanggrahan tanpa diparilahi.
mangke to Penemban. Garwaning pun Kakang Yayi Durgandini apa? Penemban boten kados ing rikelenggan menika. Rasing badan kula saking pangraosing manah kula kados punang jabang bayi ingkang kula kandhut badhe semrap padang hawa. Mengkono Yayi yo. Yen to pancen kula yo dak sesuwunake marang Gusti Kang Akarya Jagat. Kyai Semar. Kula Penemban. Rewang-rewang ana nuwun ngersaning Gusti Kang Murbeng dumadi supaya pinaringan gangsal laire putraku ingkang bakal lair iki. Nggih, Penemban. Kula nderek mangayu bagya nuwun mugi-mugi pinaringan gangsal lairipun ingkang putra. Sinatan manekung manungku puja nuwun purbaning kawasa Sang Begawan Palasara Denira suka sabiyantu kelawan ingkang garwa Dewi Durgandini Denira sang lairaken punang jabang bayawit keparinging Bathara Brol lair punang jabang bayi miyos kakung Kresna warnane teksih cemeng sarirane. Yayi Durgandana. Kula wonten dawuh Penemban. Kyai Semar. Kula Penemban. Antuk pamujimu. Semar. Iki putraku ingkang nembe lair miyos kakung. Inggih. Penemban. Dados menika pulunan kula miyos kakung. Iya. Mung wae. Miyos kakung nanging Kresna pakuritane tegese ireng mula dina iki seksenana Kyai Badranaya putraku kang nembe lair iki tak paringi tetenger Raden Wiyasaya Kresna Dipayana. Nggih Penemban. Kula nderek mangayu bagya. Dene ingkang putra pinaringan tetenger Raden Wiyasa inggih Kresna Dipayana karana pakulitanipun cemeng. Nadyan to ireng. Ireng-ireng manis. Akeh wong sing padha milik. Mboten milik menapa-menapanipun kudangan kula.
Oke wong milik kepinterane dadiya satriya utama. Upama dadiya pendhita. Ngumpulana kaya kang ngramane, ngumpulana kaya eyang-eyange biyen. Mengkono Kyai. Nggih, jalaran kula ngertos. Trasawarga niku wiwit Begawan Kamunayasa ingkang kula ngertosi nganti tekan Sekutrem. Kang Rama Sakri ngantos panjenengan. Iya. Namung panjenengan kaliyan ingkang Rama si Sakri niku benten. Bedane apa? Menawi Kang Rama Begawan Sakri niku brengos. Menawi panjenengan rak boten. Iya pancen mengkono. Nanging boten dados menapa. Mugi-mugi iki mawon momongan kula Raden Wiyasa nggih Kresna dipayana dados lare ingkang linangkung satriya mumpuni yen to dadi pendhita ya pendhita kang wicaksana kondhanging jagat raya. Durgandini. Rama pangabekti kula katur Kanjeng Rama. Ora susah kowe ngaturke pangabekti. Cetha yen to pancen kowe kuwi bakal ngasorake kawibawane wong tuamu. Kowe ngerti? Apa to sebabe kowe takon dadi tukang sateng prau ana pinggiring Bengawan Bagiratri supaya kowe entuk usada. Supaya kowe kuwi meguru ning meguru karo kahanan, meguru karo lelakon. Lah kok malah dina iki kowe wis jejer karo wujuding pendhita malah kowe wis ngemban anak. Kowe entuk pakone sapa? Inggih prasajan kemawon Rama, kula sampun dipun mengku kaliyan Pandhita Satwarga Begawan Palasara. Menika wayah paduka inggih anak kula putranipun Sang Resi Palasara. Aku ora ngrembug anak. Sing tak rembug ora liya mung kowe. Sebab ibarat rusake negara wirata tentrem lan orane iki merga saka kowe. Durgandana, lho menten dawuh Rama. Kowe tak kokono apa nalika semono? Kowe tak utus boyongan Mbak Yumu Durgandini menyang pinggiring Samudra Bagiratri. Lah kok bareng tekan kene malah kowe ngeleset karo Begawan Palasara. Kowe kuwi anak ratu. Yen diutus kudu ngrampungi gawe. Ora kaya ngono kuwi. Durgandini. Wonten dawuh Rama. Aku ora peduli kowe wis peputra, ora peduli kowe wis diwengku karo suwijining brahmana. Ora patut, ora pantes putrane ratu diwengku karo pendhita. Palasara. Wonten dawuh sinuwun. Arep jawurip cara piye anakku Durgandini? Ing atase kowe iki pendhita gunung. Papanmu ana ing pegunungan. Mongko anakku si Durgandini rina pantarene mengi iki diladeni karo para putri Mbanceti Byada. Ora tau kangelan. Apa-apa mung kari perintah, mongko ning kene mesti mbok perintah. Mesti mbok kon rekoso. Palasara. Iki dudu sak pepadamu yen kowe mengku kelawan Durgandini. Aku ora lila. Aku ora lega. Jalaran Durgandini kuwi ya kudu winengku kalawan Raja Narpati. Dudu derajat ing pendhita kaya kowe kuwi.
kodhap kacarita kaya mengkono, kaya disebit talingane Begawan Palasara. Midhanget pangandikanira Sang Prabu Basukeswara angundamana marang Sang Begawan Palasara. Parandene sekecap datan kawiyos pangandikane. Amung rikala semana kebat kaya kilat kesit kaya tatik. Begawan Palasara angrebat ingkang putra Sang Wiyasa ingkang wonten ing gendonganira ingkang ibu Dewi Durgandini sigra rinebat Sang Palasara kabeta lumajar. Durgandini! Durgandini! Lara apa? Ora lidok omongane Bathara Ndradon. Nalika semana, pancen gedhe gudane Begawan Palasara. Namung penyuwun kula penemban panjenengan kedah kiyat. Hidup-hidup panjenengan napake Kang putra pun Wiyasa. Nek panjenengan kiyat Kang putra badhe dados laring kang utami. Dadi wong pinunjul. Kenda rumiyin Premban. Ingkang putrapun Wiyasa menika muwunke mawon badhe kula sesepi langkung rumiyin Premban. Wis Durgandini ora susah pemikirake bab perkara anakmu si Wiyasa. Malah dina iki kowe mikirno kawan wong atuwamu. Eling-elingen besok yen ta ana pawongan ana Narendra ingkang nggawa bocah cilik. Ayo kuwi mbok menawa sing dadi pesthi jodohmu. Penemban kula mboten saged suwita kayang sinten kemawon Penemban. Sinun parenga kula matur. Ya piye Kyai Semar? Perkawis panjenengan nundung kaliyan Palasara monggo. Monggo kemawon. Menika wewenanging ratu. Namung Palasara niku mboten piyambakan. Palasara niku nggih pun kagungan putra gangsal. Nadyan Palasara pun kesah kalih putrane kakung ingkang taksih Bayabang. Niki mongko putra pinan Pawistri Durgandini nan boyong kondur dateng Wirataya. Pancen iki anakku. Nggih kula pun ngerti niku anak sampeyan sing damel nggih sampeyan. Kula pun mudeng. Ning nun sewu menawa niku ya ratu padha kalih kula teksih ya padha menungsane ketunungan rasa rumangsa. Niku pamalakon iki tiba teng sampeyan kira-kira sampeyan pripun?
Lelakone Palasara sing disandang niki upama niku sing nyandang niku sampeyan kowe arep muni apa? Cobi, mang suli. Ampun pelenggang-pelenggong. Iya. Kyai Semar saka kebranange ngatiku ora kena diampah. Nesu nggih, nesune kudu nganggo tatanan. Sampeyan ki ratu dudu cangon. Niki mengke nek nganti sampeyan ku kebacut-bacut kedelarung-delarung, mboten ketang sithik sampeyan. Ngakoni keluputan lan sampeyan kudu gelem ora gelem ngopeni anake Palasara. Pripun? Ya. Yen pancen mengkono punang jabang bayi sing rikala semana digawa Palasara tak jaluk. Mboten punang jabang bayi. Nika pun demok kali bapakipun kajenge. Sakniki sampeyan gelem napa mboten disuwitani anak Palasara? 5 cacahe. Ya, tak tampani Kyai Semar. Niki sinuwun. Kula minangka Surye Palasara. Niki anak Palasara kabeh bocah 5 niki. Sing putri namine Yutik Nawati Seta Tama. Niki Kincaka lan Praupa Kinca Arajamala. Niki kersanipun Swita enten Wirata. Iya, Kyai Semar. Yen to pancen mengkono panebusing dosa kaluputanku. Iki anake si Palasara yen to pancen arep suwita ning negara Wirata tak tampa. Tak tampa malah ngiras pantes dene tak dadake senopati ngalaga negara Wirata. Nah, rak ngaten jenenge sampean ya gelem ngajeni karo si Palasara, ngaten. Kakang Patewasita kawula nuwun inggih sinuwun. Eneng wigati apa? Duh, sinuwun. Sakunduripun ingkang putra Dewi Durgandini. Menika Narendra Yaksa ingkang salah kedadosan Narendra Simbar Manyura. Gajah Sora dinten menika Sara Hamuk. Menika badhe ngrebat ingkang putrapun Durgandini. Mila. Gajah Sora bakal Sara Hamuk. Yen to pancen ngono, apa jenenge ingsun pribadi kang bakal maju madyaning palagan? Sinuwun, menawi dipun keparingaken, kula ingkang minangka cagak minangka tuwak sampun ngantos rontok sirape keprabu negari Wirata. Kula pun Setatama kula sagah minangka dados sulihipun Kanjeng Rama Premban Begawan Palasara. Kalpatanipun Kanjeng Rama Premban badhe kula tambak gesang kula sak wetahipun kula ingkang jumeneng dados senopati.
Wah. Sapa iki? Senopati Wirata. Putra Sabarga, putrane Kanjeng Peremban. Kawan Palasara, aku Bambang Setatama. Setatama, ya kowe sapa? Ratu Simbar Manyura, Prabu Gajah Sora. Tak jaluk Durgandini. Ora njaluk dadi Durgandini kowe bisa ngrubake Setatama. Ah, mati dening aku ah. Kocap kacarita kaca mangkono Narendra Simbar Manyura Prabu Gajah Sora tanding yasa kan Bambang Setatama nareka semana ponang gading wis tumancep jajanira Setatama eling-eling Setatama atmajane Pandhita Pinunjul putra Sang Begawan Palasara nadyan sarana pujane Begawan Rekata Tama Dewaning Yuyu mila astanira Setatama wujuding capit riwuhnya dadanira kenging gading grayah-grayah astane Bambang Setatama nyandak punang telale den capit tugel pecah sampyo Gajah Sora kan Setatama. Setatama ora nyono Kakang. Dene si Kakang nganti gugur ana matian ning palagan Kakang. Mbok menawa ya wis tekan semene papestenku kelawan si Adi ing atase kowe dadi sedulurku. Padha-padha majane sangat Rama Peremban Begawan Palasara. Durgandana. Apa Setatama?
pati uripku iki wong amarga aku labuh labet karo Kanjeng Rama Premban Begawan Palasara. Aja nganti wong Wirata ngluputake kawan Kanjeng Rama Premban Begawan Palasara. Karo putane Kanjeng Rama Premban tak labuhi tak tomboki nyawaku. Oh iya. Kajaba saka kuwi Durgandana aku titip adhiku Yutiknawati. Iki muga dadi jatu kramamu. Wengkunen garwa ngiras pantes kowe muktekake adhiku. Oh iya. Ya sing tatama yen to pancen mengkono. Aku bisa nampa kajaba saka kuwi. Yen to besok kowe patutan kowe peputra lawan kadangku. Paring ana tetenger yen to metu lanang nunggak semi kaya aku jenengna Raden Seta. Yo bakal tak eling-eling. Kanjeng Rama Prabu. Piye nggih Durgandini? Nggih. Dadi kados pundi kemawon kula saged nampi lelampahan menika Rama. Ya. Wis to janji kabeh kuwi mau gelem pasrah marang pangwasane Gusti Kang Akarya jagat. Mesti bakal antuk nugraha awis saka gedhening rasa panarima. Nggih Kanjeng Rama. Entenana wahyaning mangsa kala. Ing besuke mesti bakal ana wong kang minangka sesulihe si Palasara. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama. Yutiknawati. Wonten timbalan ing adhawa Kanjeng Rama. Kuwi ya wis tresna lahir batin kalawan si Durgandana. Kawula nuwun inggih mekaten. Piye Durgandana? Nggih, semanten ugi kula Rama. Dene kula iki sampun anggadhe raos tresna dhumateng Yayi Yutiknawati. Ya. Dina iki garwamu Yutiknawati tak paringi tetenger Dewi Sudaksina. Oh iki. Ngaturaken kenging penuwun ingkang tanpa upami Rama. Kajaba saka kuwi ya kuwi Senapati Wirata. Dina iki tak tetepake ya kuwi Kincaka Praupa Kinca Rajamala minangka dadi Senapati Ngalaga negara Wirata karben saya wimbuh santosa adeging negara Wirata.